Oke, lanjut sing arsiran. Nah, ini beda ini kalau harganya. Yang tadi polosan ini arsiran. Semoga langsung penak iki ya. Hah? Hah, Ali. Wah, iki iki harus suwi ya, cili. Suwi cili. Yo yo yo, wes kok kena? Angin oke yo. Wes kena, wes beringitan. Beringitan. Pasen mah aja. Cocok, angkut bawa ke Lamongan. Oke, okay. Masuk iki. What? Uhuy. Sini dong ini. Ya. Selebrasi. Bisa naik. Ini tiga setetan ini oke. Kebun sih. Masuk cai. Yo, lanjut punya Mas Faiz lagi. Hihir. Ki layangan sing angel ke dro yo. Yo Mas Faiz kita dating lagi. Apakah rewel? Ya ta, ya ta. Cek iki urung bener iki. Yo, yo. Oke. Itu layangan yang dulu bikin jengkel Pak Andon ya. Berkali-kali di setting dak dadi-dadi. Yumbo iki jajal kaya opo iki. Piye, Pak De? Cek urung temu iki, Cek. Urung nampek e. Urung nampek kok. Pas. Yo. Jelas salah-salahan. Wah. Kae si unyil ka. Wah, oh, enak tawur. Ayo, nyambet cuy. Kenari ning ngusar. Glendang. Bering ulun, Pak. Dra, bering ulun, Dra. Atasi. Masuk, As. Yo masuk. Masuk. Oh. Iya lumayan timbang biyen kae lur. Iya, Pak. Wes iki wis penak iki. Wei Mas Faiz? Oh. Durno, Pak. Ya coba kita los dulu. Jadi durne kaya ngopo iki polae. Oke. Wes iki. Masuk iki ya. Iki coy, yang hitam. Sajane bering ulun pitik tapi wis oke iki. Oke, iya ta. Nah, belum bener. Wot wot. Ayo iki. Iya iki. Wah wah wah. Itu dibenake coy, biring ulon iki. Wui, Pak. Aduh. Aduh. Hop. Ah. Tadi sama Jo. Apa nih? Ya. Nah. Oke, sik benake nih. Aduh. Wih, urung. Belum coy. Kita setting lagi itu ternyata belum. Wah. Kita mulai, bro. Yuhu! What? Atap, Mas? Yo. Aduh, peplah lho. Wah, iki. Yo iki es. Wah, yo. Woi. Woi. Wah, iki. Piyo kakean, Pak De? Los, Mas. Wes. Iki embo iki. Delok lek ana kaya ngopo iki? Hah? Embo sik delok sik. Wah. Uwer-uwer lek lho. Wah, iki weh, balerin nah. Dewe mumet lek kan iki settinge wangel iki. Ya coba kita parani, Pak Dan.
Mengwar ngulon lagi ngetan. Wah. Jegek ana ben. Lagi ning ranjau ge koyo waduh. Lemes ke wong. Terdiam ning ranjau ge. Wah. Lanjaran. Aduh. Terus piye ini kilo nang atas ya. Jalan yang tengah-tengah ya lo. Ya, ra jebol ya, Pak? Jebol ra? Tengah-tengah. Ndak jebol, Lur. Wah, ampuh. Wah, kok kakian, Pak, Bang? Apa? Kok muncul ngetan malian. Waduh. Telele kok, angel bentar sampean. Lho, nah, mantep lah. Piye nah? Ayo! Yo! Siap, siap! Jira lo! Yo. Yo, kayak piye kae? Ora kena angin banter ya? Lho, gak dhuwur isan. Enak cuy. Coba kita enak kae lah. Tampak nih angin banter. Yo. Lanjut yang ini tadi piringnya tadi cuy. Titik tapi men. Yo persiapan lagi. Si miniatur. Kayak si toke coklat ya. Yo. Yo. Hihir. Woi. Woi dah. Woi. Masuk ya. Oke. Loh. Ini sudah lolos setting. Yang satunya punya Mas Faiz juga lolos setting. Masuk lagi. Dua juga lolos setting. Ini benda satu lagi. Kae yo lolos setting, Mas. Masuk lagi hari ini mantap. Oke, dulur. Hari ini kita sukses layangan berapa, Pak? Kabeh. 4. 5. 5 layangan sukses, alhamdulillah. Ini belum diturunkan, masih dinger tuh. Nah, ini kita enggak tak buat video penurunan karena iki ape nge-live. Tak terusin live ya. Oke, terima kasih sudah menonton. See you.